gambul gambul niku apa utama Gus Ora jeneng sira ning pancen lagi sesusanan ingsun prang glih kawan sira Jenengmu sapa lan bisa kok ngendik kok sira dimudul soko sadhereng supur Inggih kepareng unjuk atur sinuwun Kebangaken kula menika Bandung Teklek Ketol saking randu Sari. Bandung Teklek, inje. Eh, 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 lu ngapusi lu, Bandung Teklek ini rupanya raga ruka kok. Inje, kak leres, lu Bandung Teklek. Ini kok nunggu di toh Bandung Teklek ini rupanya olol, ini kok bagus, ngapu-ngapu Bandung Teklek. Mampu ah, percaya di roma. Dados Pandenengan Daring Pitados Menawi Pulau Menikau Saestu Bandung Teklek Apa kwe bisombok teh nek kwe Bandung Teklek? Lajeng, ingkang sakit pulau Laksanani Supados Pandenengan Pitados Dumateng Pulau, penopos ini Nek, panden kwe Bandung Teklek, aku pengwujud kuseng saat dulu Oh, sing wujud pulau sing elek? Olo oh, Seng koyo begitu tuh? <tong> Oke, <Okay. tong> Luku kalungan. Ambar iki gulu, kalungan iki apa tak tolong gek takonku. Ki lu. Monggo lah ali mau ga tur mau apa kaya. Kae subuh kok sopot. kalungan. Ya. bagus mau sapa? Mau. Mau. Ora. Jangan ngabusi lho rek. Jangan ngabusi lho kaimu enggak. Nggih. Wong kan banten kok. Heeh. Are mau kuwe? Nggih, kari kuwe. Le sing apik apa milih jalu sing, yeah, mili sing, ganteng, mili sing, api, <laughs> sing mau. Neng, sing like, sewujud, bagus. aku milih sing bagusno.

Urung nampak amplop kok. Kowe kowe marek aku kowe. Lho iya. Kowe iki wis rampung. Saiki jatahmu ki ning mburi. Wong bola-bali metah metu e nya. Jatahe. Wis ya. Iki piro aku kok ora. Kuwi ana tulisane apa ya aku arep ngapusi. Aku ki dudu bandung teklek sing selewat-selewu. Hadek 2000. Eh, dudu ki, dudu ki, dudu ki. ro tadha. Ha. Pira kuwi? Lah sutradharane sapa? Wah, Gusti Allah. Iki kok tak yen tuku becik cuci engko. Ya Allah. Lah kok ya dibuka ning kene. Alhamdulillah. Ha. Kowe mau blas ora oleh saweran to? Ora kuwi. Umai mau ki kabeh yo mung 220. tinggi. Ah, lah kena jak saat administrasi, pajak 12%. <laughs> Pak, aga penakku wing iki yo. Lah yo kudune iki mesti penak aku. Lah <laughs> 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 also... aku metu kan tokone kok mung go tebas 20. Lah iki wis dumdumane cetha Aku Bandung e kowe lek iki yo pas aku malah rung genah iki piye Bukalapak ini nol. Ya, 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 ya. aku. Masih sama nih, Rokpulah Ewo, masih kembali. Ini boleh pilih nasibku, ngerti kok. Sere ngerti lho. Sere ketau. Ini ku wajari, ku nak dipanggol, masih. <tipas> Ura, ojo kuatir. <tipas> ojo kuatir. Ojo kuatir. Weh, sejanji yuk, orang matu meneh? Nggak! Ngomu matu gosendal nga po aku? Nggak! Kancing romo, ton kewun jeromo? Nggak! Sekala tak patah ini tenang kok, weh kok! Bagus malih wujud bagus kaya lumrahe manungsa ora pas lamun ta kanggo sebutan Bandung rekre. saya bakal dadi Putra Wanto. Injih. Ing jenengmu bakal tak ganti Joko Pulunggono. Heh. Si. kae katelao sumur Bandung oh iya yeah. ini Kadut Kundirama lahir batin kowe tresno kelawan Bandung Teklek yo Tangan nih, tangan nih, tangan nih, sedih luk. Ini sampai ini, sore aku gak yuk gelam, itu kok yuk pacar, kok sedih liat lho. Nggak tau sisanya. Oh, nggak tau sisanya. Ini, sore. Anci. Umpomo aku harus liramuki, ketemu ke sore mau, gak yuk ber. Ber lakonan Pak metu wit sore kowe orawani wani mergo iki lebah. Munane iki kok sak meniko mung dipantau mawon menika. Nggih. Lha sik kula dados naten sing apa ra niku. Tapi tenpon kadu Pak Rama. Oh nggih,